Sinolir kekonang surem saking tan padhang kason pajar murnaning gegono pukulun klengkang sowan pukulun iya iki wangde peksi jantayo ranggak timbali jeneng kita ngadep ning pengarep aku mengko karep apa nggih yugunipun kula mboten purun menawi dipun tilar kaen Gusti kula Bambang Prabakusuma dinten menika tindak dhateng pundi badhe kula awat-awati pukulun ya yen pancen sira mengkono dina iki semedhot medhak mring negara ing ujung gripik saiki awat-awatono yen adoh cedhakana yen cedhak kudu kok ayemu kang praekna ngati iki ngaten kula nyuwun pamit daya-daya badhe sesul Gusti Bambang Prabakusuma pukulun